Iki ki sajane episode apa ramen ribut ki lho sama. Gitu deh. Sama aku, ya Allah, aku kita gak tangi turu sih. Dan diceluk iki Kinara ke turu kan ya, aku aku. Lah terus mari ngono diguwe sini iki konten mbek aku aku kok nggih konten apa? Ora lho, kowe piye kok? Ini kontenan ora? Tak omongi Smackdown wis wong telu ki. Mboten ndak kula. Babak pertama Mbak Tata melawan Iki kuwi, iki terakhir Mbak Tata, guys. Iya, episode terakhir. Terima kasih ya adikku saya. Jangan dipandang, dilihat pokoknya jangan dilihat, jangan dipandang, dilihat ya. Allah, Allah. Tak taleni terus mboten. Ora entuk didelok nek ugung jam 12 bengi. Kuwi engko nek jam 12 bengi, Mbak. Sik, rungokno. Iki lho dengarkan. Mbak Jessica. Heeh. Sik rungokno ya. Kuwi ya sing kanggone Repa, kuwi disimpen sik engko nek jam 12 bengi dijukuk, digosok, engko metu jine, Mbak. Didorok sik. Itu bisa mengabulkan 3 permintaan. Kira-kira wis tak buka. Lah kuwi sampean ndek gak iso. Kuwi piye nek Jalukne kudune ya. Eh? Apa jenenge urip ayem, bojo ganteng, sugih. Jalan nang jero paci. Loh, kuwi kudune nek rituale. Kira-kira nek aku nyuwun apa iki, Dik? Ya padha. Lah kan sampean kan ya padha karo Robi kabeh. Tapi dia mau piye tak ralat dia mau. Aku pengennya sugih hati. Iya. Ugem hati, tanggung jawab. Oh, Amin. Amin. Saya Soalnya- Eh, wes. Terlaksana. Sudah, Udah. yang sudah biarlah berlalu. Bukanlah lembaran baru. Terima kasih dulu kepada Ya, kita apa kita tinggal. Ya, itu kangen Mbak Jessica. Heeh. Iya. Dek Repa hektik guys pada saat itu soalnya ibu tuanya itu cepet-cepetan. Iki kabean Mbak Tata ning kene ning kono sik ae gak iso jere. Lho, enek dua kubu. Ayah panggil. Boten. Iya, soalnya bawa mbak mau. Ada dua kubu, kubu anak muda dan anak nakal. Anak tua. Enggak anak tua. Iso, Mbak. Maksudnya nakal ki ngene lho, Mbak. Terima kasih kepada Mbak Jessica. Lho, sik Mbak dipotong. Tuh, adik Reva cantik, seksi sembehoi anjay. Semlehoi. Aku kok jenenge, Mbak? Lah iya, jeneng-jeneng ini wes mbak ini gitu. Aku ini lho. Dek Reva terima kasih banyak ya. Dek Reva sehat selalu. Panjang usia. Dimudahkan untuk ketemu segala. Jadi iya kok gak dipesan. Kan nakal. Nakal konten iki. Makanya tak do nakal, Mbak, bener toh? Nah, kayak grup anak muda iki anak nakal. Dikandani angel, Mbak. Oh, iki apa dadi guru-gurune ini oke taman kanak-kanak tapi taman kawak-kawak. Lah iya anak nakal. Ternyata gurune namanya sinten? Karo aku. Hujat. Hujat. Arek budrek biasa. Gak iya bojone Pak Jat. Aku ya bojoku Pak To dadi buta. Buta-buta galak nek mlaku lincak-lincak ngono ceritane. Tak doain dekat jodohnya pada. Oh iya wes, ralat guys. Jodone engko dhisik pending saiki ae ngono. Aja suwi-suwi. Ini paling gak ki mewujudkan wishlist satu-satu karena Dek Reva masih banyak yang ingin dicapai karena Dek Reva masih muda guys. Sukses selalu ya Dek. Amin. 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 Usai guys, saya masalah yuk tapi aja sampai kose-kose. Maksudnya kan pendingnya saiki. Pendingnya saiki. Aku kan muni ngono eh. Pendingnya saiki iki setahun rong tahun ki senenge ngono, Mbak. Berarti umurnya 22 22 24 weh. 4 tahun. Saiki piro eh? Iya kok kamu lagi kan ulang tahun 21. Jatuh. Cak akhir tahun. Iya, tapi paling Cak 2 tahun 3 tahun lagi guys. Iya ngono lho, Mbak. Goals yang aku banyak. ini sakno soalnya tanggalku dari di story kabeh kan. Ya kan penting dhewe padha. Ambek anak aja ya mureng. Aja kita mureng mau deh. Wis Mbak ngene kok tak dongakno Mbak ngono bengi-bengi tak sebul Mbak sampean wis bismillah muga-muga Mbak Palu pindang. Muga-muga ora trimo saulan rong wulan sedina rong dina sesuk wis enek sing nglamar. Heeh. Iya, Mas, ngene lho, Mbak. Iki kan ngene lho, Mbak. Iki kan nek biasae nek wong Jawa ki malam songo kan apik to. Moro-moro enek sing moro, kethokan dina nggawa penghulu. Nah. Lho, jenenge wong gak roh lho, Mbak. Jodone wong gak roh. Iki malam songo wonge wis intik-intik pokoke golek dina timbang angel-angel malam songo aku tak moro wis. Dina pas kuwi sesuk dina apik malam songo. Wis. Langsung semoga wis to kok enek. Amin. Diaminkan. Amin ya Allah iki. Ya Allah. Amin ya Allah, amin. Amin. Ngono tek ya didongakno sing apik malah wedi gak ya piye. Malam 29 iki karek sesuk. Lah iya. Lho, wong ki gak roh, Mbak, ngono ki. Aku kan tahu bolak-balik kan. Wong kan ngene, Mbak ya. Wis ngincer sampean. Gusti Allah. Loh, piye to kamu meragukan? Jangan meragukan. Ya Allah, kini wis kun fayakun. Oh. Pinter. Wes ngendikan kun fayakun jadi maka jadi. Makanya yakin konten kun fayakun Gusti Allah gebak aku sembakon tingkat itu. Amin. Tapi kesel kok. Tahu iki tapi kesel. Tapi kan yo pakai bi. Mbi, kalau lewat situ kayak mbi. Ya wes guys, ngono ae kok Bapak lebih baju sekali iki wis. Wis tak aku gowo. Aku pasukan kan Mbak Mur. Ben Mbak Mur ben berbincang dulu sama ketua anak nakal. Ben dikei edukasi. Mbak niku edukasine sae, Mbak. Jenengan teng mriku riyen, Mbak nggih. Tak nggae konten sik, sabar. Meneng ae. Suami. Gak apa-apa 5 menit gas. Kan gak tiap hari ya deh ya. Heeh, Mbak. Gak tiap hari ya, Mbak ya. Engko tak ijeno, Mbak. Pokoknya tak telepono Pak sinten? Pak Ceple, Pak Duh, Pak Angel. Pak Angel. Duh, Pak Angel iki. Sapa? Sukar. Alah, Sukar. Wah, Sukar. Sukar ditata. Nah, Sukar. Pak Angel, Pak Angel, Angel. Angelina kandhani Mbak wis pokoke niki rame Mbak nek petuk iki pokoke iki. Halo guys, berani yo guys iki kontene kok gak main berpadu antara nom mbek tuwek dadi. Makane aku kan wis muni mang. Jam 7 lho. Ya wes. Ya wes, ya. Aku iki terima kasih dari Mbak Palupi, Mbak Tata juga kemarin, dan Mbak Jessica, thank you so much. Semoga kalian semua segera diberikan jodoh yang terbaik. Amin. Lancar terus rezekine. Semoga hidup kalian selalu bahagia dimanapun kalian berada. Semoga masalah-masalah yang kalian lalui akan segera tuntas dengan cara sing yo penak. Sing kalian tidak pernah menyangka karena rahasia Allah itu hanya Allah yang tahu. Iya, bener. Aku lebih percaya Bunda. Nah, gitu. Ya, soalnya luar biasa. Iya, pokoknya begitu. Nek Semua masalah itu ada jalan keluar. Nah, nek Jalan keluar ya kita yang jalan-jalan. Kita yang jalan-jalan. kalau tidak ada jalan keluarnya, carilah jalan yang lain. Nah, nek gak bisa petok jalane, ben bojo Jogja. Nah, ngono. Wes enak agenda deh. Kelas aja. Tapi Repa apa ning Malang jare bar bodo. Ijab sah yo. Ijab sah. Ijab sah. Dek, Ora sing dek iki wis sold out. Dek anu. Dek iki wis sold out. Mobilnya wis bar. Wis bar. Anu. Ceritanya cari ning tol. Anu. Terus aku sing didelok Repa. Aku Nih pinggir tol. Heeh, ya. Berarti kan berarti siapa setangkeng? Oke, Masih mengharap sesuatu yang dulu. Berarti nang sono. Kuwi mbok utir-utir, kok nek coklat nangis nek titeni kowe. Kuwi iki jenenge isek pengen mangan jangan oblok-oblok. Lah jangan nget-ngetan diingi. Ya wis kok ada. Terima kasih pokoknya semuanya ya. Terima kasih. Jeru dah jeru. Terima kasih Mbak Tata, terima kasih Mbak Jessica. Digolakno kuwi jajan tuku Malang. Iya, sesuk aku di mana tuku-tuku Malang neh aku. Ngomong ra ono. Wes, Wes ayo. terima kasih banyak banget. Ya. Dadah semua. Makasih, cus. Ayo Mbak Mor, cus Mbak Mor. Dadah. Ya segitu. Gitu, pamit mantuk. Heeh. Masya Allah, diparingi jambu, diparingi. Ini apa? Terus guys, ini ngantek adzan Isya. Pon. Wih. Walah, mekan tenan, Mbak. Mekan tenan ki. Walah lah lah. Walah. Wuih. Ngeri. Hati-hati lho, Mbak, aja ngepot. Mbak Mor ki dicekeli ambekan supire. Aduh, kula pun mboten sanggup iku. Walah. Lah ngepot-ngepot yo. Ya Allah. Alon-alon, Mbak. Walah cemlorot tenan guys iki. Walah. Terus Sambo, lanjut terus. Las. Las. Sandale Jawa. Sandale rapa keri, guys. Hati-hati, Mbak. Dadah. Waalaikumsalam. Wes. Cus. Pemirsa, iki wis anu wis adzan Isya seperti itu, dan iki mang enek wis enek Pak Silo teko mrene ya. Iki aku ape penutupan. Ya Allah, iki aku ape penutupan, iki mang wis do mantuk kabeh dan ya wis seperti itu. Iki dadi wis jam 7 guys, 7 pas. Ya aku ape penutupan. Ya wis pemirsa, segitu dulu konten kali ini. Dinantikan konten-konten selanjutnya yang kalah seru berikutnya. Jangan lupa di like, komen, dan di subscribe, dan di share banyak-banyaknya. Dan jangan lupa dinyalakan tombol notifikasi. Itu artinya moga-moga diparingi segera waras, panjang umur, sehat selalu, diberi kelancaran, dijaga dari mara bahaya dan juga musibah. Saya lagi sakit, semoga cepat sembuh. Sebelum dipertemukan jodohnya, semoga cepat dipertemukan jodohnya. Untuk pejuang garis dua, moga-moga diberi momongan yang soleh-soleha, yang bisa mengangkat derajat kedua orang tua. Intinya tak terbaik untuk panjenengan semuanya. Jika ada salah kata, tindakan atau perilaku yang tidak berkenan dan yang pemirsa semuanya, kita semua minta maaf yang sebesar-besarnya. Dari konten bawah dijumpa APE atau LE. Terus guys, gimang apa? Gimang jadi kayak jambu kristal sampai Mbak Tata iki. Bengkoang dekne mangan bengkoang dekne, bengkoang sing dek iki direbutno ayah. Tadi mang enak saka Mbak Palupi, Mbak Jessica, Mbak Tata seperti itu. Mbak Tata. Bunda yo entuk, guys. Lah Mbak apa? Mbak Tata ning kene sik. Ini mangan bengkuang. Bengkuang itu adalah jenis skin care yang dimakan. Bisa melembabkan kulit, menghaluskan kulit, dan mencerahkan. Ayah senengannya bengkuang. Oh iya, ayah cerah sekali ya. Kulitnya sangat cerah. Duh, ora aku ki jujur, kulitnya itu sangat cerah, halus. Jadi ki kayak laler kayak laler nek nemplok kepleset, kepingkel-kepingkel. Terus di belakang layar ada obrolan para ibu-ibu ya, ibu-ibu Dursiana. Terus iki aku apa ngepasno durasi kurang 1 menit lagi. Aku mang yo kegiatanku hari ini adalah bangun pagi. Bangun pagi ku terus cuci muka, terus ke Bojonegoro tadi ya. Terus mulai, terus iki mang bukber guys, diajak bukber ambek Bu Yuni. Terima kasih ya Bu Yuni ya. Terima kasih ya Allah, di belakang kamera itu malah goyang-goyang dumbret. Ya Allah. Ya Allah. Buka bersama ning gone Mbak Nurul guys, memang aku wis suara ki mang yo maem. Tak kei tutorial bukber ben ketok mangane sithik. Pertama ya, pertama iki tanduk sik sithik. Tanduk sik sithik, Engko lawuh iki. Terus keloro engko ya tandukne sithik neh. Lawuh iku. Aku mangkok ngono. Makanya iso ratani lawuh-lawuh. Ya pemirsa, segitu dulu. Dadah.